Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku, Mbak Eka, di channel YouTube Agama Sekolah Malu. Pemirsa, pengen nyirami latar panas secara umum. Umum, guys, panas sih. Ini buat sprayerku urung ketemu ya, pemirsa. Kalau tak sirami sik omahe. Panas secara umum. Yang lebih kontenku lho yo. Ada Rena. Kan ada Rena. Mandi wae mandi. Baru mandi sing piro? Iki lho, iki tak semprotane tidak mandi. Oh, ki mau tak gakno, aku error dhewe sedina, pemirsa. Gugur kontenku kehapus. Mumet aku. Siramane kok kene. Ben kok gak usah nyirami. Ngene yo jane yo gak usah notong, notong nggone ember. Terus kono gak kena. Sakno, guys, tanduranku. Kono kena ora? Kono kena ora? Eh. Ono sing kena, ono sing ora. Cara-cara umum. Ini, guys, tak siram. Awas, Dek. Aku ki gak menging anakku yo ono sing ngomong, "Lek anak dipengen mlebu konten ngene-ngene ora lah apa le." Ngene lho. Oh. Nek aku kejak anakku tak beno kejak pilek engko sing mriksakno yo aku. Ora sing ora wong liya. Anakku ki tak pengen ki apa ben gak melok kecek, guys. Engko nek kecek lara sing nanggung yo aku. Bukan masalah tak penging yo. Ini, guys, tak ceritani iki Mas ini wis ngonten kehapus. Aku ganti iku. Ganti ngisoran. Pemirsa, aku entuk rezeki saka tanggoku, guys. Ceritane. Di esuk ceritane, pemirsa, sebenarnya. Di esuk ceritane terusan karena asli kan mene aku bengi-bengi lah, bengi-bengi wengi kan lamarane sampai bar. Kan wengi, guys. Yo lamarane koyo ngono kuwi lho. Sing kok jaman-jaman saiki nek jamanku mbiyen urung ono, guys. Ya wis plek ketiplek koyo lamarane Mbak Hani, guys. Ah, ono dekore, ono sprayere aja dibuak lho. Ayo aja dibuak sprayere, moh Ibu. Mbok buak nang ndi mang sprayere ngene kok. Maaf, pemirsa, mari sprayerku dibuak anakku. Ngono kuwi, bukan aku ki menging anakku. Mlebu konten ora. Yo. Aku ngomongnya soalnya harus pernah komen ngono. Sepenting aku menjalani apa sing tak lakoni, podo-podo memperbaiki aku mbek bojoku, misalnya kontennya kurang-kurang ngene. Ngono nek aku, guys, yo. Wis rasa dibahas kurang penting. Sepenting kita terus sik kontenku. Nih, guys, yo. Yo wis kuwi lamarane tanggoku, kuwi yo koyo plek ketiplek kayak dik kaya nggone Mbak Hani kuwi lho, pemirsa. Ana namane, ana dekore lah karena memang yo sing terlibat dalam acara lamaran ini bengi ya tadi malam. Kuwi kan keluarga inti tok, dadi ya saya sebagai tetangga yang menghormati mereka. Oh, memang ora tak konan karena memang ya gak diundang, guys, gak diundang dalam arti karena memang yo lamaran sederhana keluarga inti tok, kecuali nek ewa tetep dilibatno kon iring-iring, insyaallah muga-muga yo. Tunggu aku kene, guys, yo. Kapan yo? Urung ngerti aku. Engko nek dijaluk tulung ngiring-ngiring tak konten. Tenang saja, oke? Okay? Nah, ini dapat. Dek tak jajali siji gedange, guys. Nah, tak guna pemirsa kan urung ngerti, pemirsa yo. Ya, ini pemirsa. Aku mesti tak audit borong konten buah. Mau dibaleni neh. Pusing aku. Ya, Mas. Iki kon anu ke gelandang. Jajane ngene iki lho, guys. Oh. Piye, ini tempatnya, pemirsa, apa ini namanya? Iki kayak kelapa ya, kelapa diserut terus dikeringno kayak kismis. Ayo, apa namanya, pemirsa? Komen ya, iki namanya apa nang tempate sampean. Nih. Putri Ayu apa nek aran ya? Ah, mbak lali ya. Bareng-bareng. Ah, kumbut kan dari ibuku. Dek cilikku aku sering dijak nang pasar itu kok nang ngene iki ya, guys. Yo karo tutup ayu barang. Krecek. Iku wis jajanan wajib di lamaran sama nikahan, guys. Krecek ya. Krecek ya aku ya, guys. Ambil niki mang. Krecek enak. Tak sarana kulkas besok. Mama pisang. Pisangnya tak sisir, guys. Tak coba ya. Cukup, guys. Mas berdoa ya. Seniki wis aku wis ngonten iki mang. Kehapus fileku kaken. HP-ne mati dhewe urung bar. Tak delok, oh, kehapus. Pisang. Pokoknya dia ada Jawa itu pisang lajar selalu ada. Nang nikahanku dulu ya. Mohon maaf ya, iki aku gak bahas masa laluku ya ya. Zamanku aku nikah karo sing mantanku kuwi kan ibuku ewah karena wong wedok ya, wedok kan ketemu nganten, guys. Pihak kono yo. Ya aku cerita adatnya bukan masa laluku lho ya. Kan tetep ana tarope, ana pohon pisangnya kanan kiri, ana kembang mayangnya juga, kan lajang-lajang. Wis wajib pokoknya pisang kuning anu. Terus salak buah. Wis pokoknya nek sok acara nikahane insyaallah nek dijak ireng-ireng yo tak konten, guys. Oh ya iki. Tak rezeki nomplok, guys, lamarane tonggoku ya semoga-moga ae acarane sampai hari-hane dilancarkan Gusti Allah. Terima kasih aku untuk kecipratan sebagai tetangga, pemirsa. Alhamdulillah. Yo nek aku pokoknya nek aku berarti blok-blokan yo ning kene, pemirsa ya. Kok aku nek kayak bancek anakku yo ki wetengene yo tak kei, guys. Yo pokoknya yo kapuan yo penting, wong hal yang terpenting dari kita hidup bertetangga ya tetangga kita terdekat ngono. Nek dulur kan rada ado, ya, tapi tetep harus menghormati. Dadi kok ngene iki sama saling berbagi, duwene apa dibagekno apa, duweku apa, duwene kono apa. Nek iki acara lamaran memang harus diberitakan supaya ada pemberitaan yang bagus, berita yang bagus, acara nikahan yo guys yo. Aku lah ngene iki yo. Aku lemu, ya ono sing komen nang konanku FB, Mbak Eka saiki lemu nek sing kontene foto mbiyen isih cilik iya, Mbak. Anake wis loro, dibuntut loro ya, Mbak. Wis dongakno muga-muga sok ben rezekine lancar, sing nonton juga rezekine lancar. Ya wis guys, iki mang. Aku rada mumet sirahku gara-gara kontenku kehapus iki. Sabar, sabar. Ya wis ngono wis saya. Terima kasih nonton kontenku yo. Tetap semangat. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Ya gimana ya aku menceritakan ini sebagai ya memberita, ya membuat konten informasi kepada pemirsa yang mungkin di luar Jawa ataupun di luar ibaratnya daerah kami ya, kami perlihatkan seperti ini kegiatan sehari-hari, ini acara adat istiadat yo seperti ini. Aku yo sering nonton konten-kontennya konten kreator luar daerah pemirsa, kok konten kreator di Kalimantan, di tempat lain ya. Oh ya, aku banyak belajar di sini ya. Mohon maaf jika mungkin ada perkataan tidak berkenan. Mungkin aku gak terus berusaha untuk validasi atau klarifikasi ben aku jeneng apik, enggak. Aku hanya meluruskan yang mungkin ada beberapa komennya pemirsa di konten lain. Menilai saya seperti itu, ya itu hak jenengan. Cuma kadang kalau aku mau ngono kuwi karena meluruskan ngono. Ya nek dikorek ya gak anu selesai pemirsa. Aku mbok korek, oh misalnya gak akan pernah selesai, selalu baik terus gak mungkin aku. Aku hanya manusia biasa. Yang paling sempurna itu Tuhan. Allah. Jadi yo mbok korek ana, yo ora ono bare aku. Mbok korek ana golek batur akeh. Kang ngene yo gak ono bare, tetep ono salahe. Terpenting aku berusaha lebih baik, aku dikone berkata-kata yang baik, tidak menyinggung orang lain, tidak menghina orang lain, aku ngono ae. Ya sekiranya komene membangun apik, ya tak nggo. Nek sekiranya isine apa mungkin tidak baik untuk saya, tidak saya pakai, karena tidak semua orang itu baik dan tidak semua orang itu jahat. Ya, ngono ae nek aku putusanku ya terserah, suka kono ya alhamdulillah, gak ya gak apa-apa. Ya cuma begitu, aku bukan klarifikasi pada nilai apa enggak, cuma meluruskan hal yang tidak sesuai dengan apa yang diomongkan. Yuk kuwi, dunia di dalam konten hanya berapa menit, di luar konten baik buruknya itu tidak terlihat. Jadi kita tidak boleh sembarangan ngomong yang kita tidak tahu 24 jam terhadap orang tersebut. Oh, jadwal fitnah. Yo, terima kasih untuk kontenku, terus semangat. Mohon maaf jika ada tulah tidak berkenan. Terima kasih besarnya, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maksud apa yang tanam dalam apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rezeki ya. Awak dhewe nandur apik entuk rezeki, pemirsa. Oke? Dadah.